Aduh keliru gone. Aduh. Ngomong Mel. Keliru gone kancane. Gone kancane ketok luwih ijo. Oh, tapi gone kancane boleh. Lekas. Yo, kanangi. Yuk. Guna kanangi. Yuk. Wakur dipas. Ayo ndas kerja. Yo kan Wes lemes kuwi.
Tak kei kesempatan gandrung bebas milih sing ndi. Oh. Ya, milih sik. Oh. Ya. Ih, Gandrung. Oh. jarang-jarang kowe iki lak is bendina to gandrungi penari. Saiki penonton digoleki sing tuwa lah. Sing tuwa. Sing paling tuwa simbah-simbah. Nah, kayak simbah kayak. Nah, ayo Mbah. Kowe ra sembrono karo wong tuwa. Kualat kowe. Ayo Mbah. Aku dhewe nek dadi simbah nek diparani modelan ngene gila apa aku. Disebut Langsung. Sempret sik. Sempret sik. Pelanggaran. Wah, dadak ra seru barang apa. Keno. Kurang ajar iki. Salah tenane wong iki. Ngecek iki. Sembrono tenan. Ngecek iki. Ajak lho, Mbah. Iya. Sungkem sik. Sayang sik simbah, sayang sik. Iya. Ya. Lah iya. Iya. Ya. Ya. Oh, ya. Iki sing siji gendena yo. Iki jolan apa to ya iki? Iki Sumalang sesuk bojone jolan barang iki. Hei, wong saiki go silik PT. Selet petik barang. Nggih. Endi? Sibuk banget kowe ya. Sibuk banget kok. Ayo. Kene mikir, sing tak lapane ndak bau. Sek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Selamat tahun lagi. Selamat ulang tahun. Selamat ulang Bismillahirrahmanirrahim. Anak SMP. Aku ya sayang Pak. Riko kerudungan ini sebul wae. Berdoa sih. Ngomong sepiak sebul. Tangan iki Mbak Kila iki Mbak umurnya Kila berapa? umurnya berapa? Ojo masuk kene Mbak Kila. Kamu 11. Ayo donga sing apik men sesuk cita-cita tercapai. Bakti karo wong tuwa ya nduk ya. Kowe ora ngrasake aku saya nyekel roti yo. Ayo donga nduk dadi sebul. Donga bismillah. Dongoke merem ah ketap ketip. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Donga sareng-sareng nggih. Muga-muga dadi anak sing bakti ale wong tuwa, Pinter. langit barang dik. Rika nyebul ora salah kobong. Ayo. Ya, bukan tepuk tangan. Tak hadiahi roti ini kan di konco-konco. Kamu ini aja. Ya. Itu ada rotinya didilat-dilat. Potong kue enggak. Potong kue. Besok. Potong kue sekarang juga sekarang juga sekarang juga. Yo. Yes.
piye nek kok ngene lho. Lha yo pinter Des. Pinter. Si Joko. Joko. Joko saka ngisor. Awas glundung. Awas. Ayo. Mama, Mak kuwi ya Mama. Niku nanti, Mak. Baskom. Ayo buatan bahasa Mama, ayo. Spesialis buat ibunda. Tidak tercinta sinten namine. Namine sinten ibuke? Hah? Sinten? Mama. Mama sinten? Jenenge? Hah? Oh Nisa. Ayo Mama sana Mama, Mama. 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 Sini Mama. Nanti Mama. Iya. Ya wes. Alah, Disuapin dulu, disuapin dulu. Oh, kowe di rotine diwenyet ngene pok kae. Wes ya. Alhamdulillah wes ulang tahun ya wes. Jatah dhewe. Kacata ya awak dhewe leleh kupu-kupu barang. Ora apa-apa. Iki kok grienceng barang tememplek ning kene. Endi? Iya. Kowe bar biasa kok ya. Aja lo. Siden serakah yang ngono. Ajane kon kerja ya Ben seret-seret to. seret-seret to. Ya wes ah Nggih. dhewe ning kene dan Mbak tak ul. Dong. Ya, acaranya Ya, apa? acarane. Tasyakuran atas diterimanya Heeh. Franklin Rindu Asmara. Bisa kecil ya kene. Aku Aku di belum. Ayo. Franklin Rindu. Hah? Franklin. Heeh. Ya oke jadi diterima ning TNI bos. Heeh. Lah ya didongake muga-muga ning ana tambah jaya selalu. Oh, ditembak. Jadi Ayo nek kono tembak, tembak, dor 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 tembak aku iki tukang uripe sanjangan-jangan. Bas. Das kok suarane ngono. Biasa elek ngono ya. Yo, wes. Saiki wis ulang tahun iki kok garis separo. Ya ora apa-apa. Dik, ini urung leh rotine, Dik. Oh, soleh separo sak piring ngono. Ya. Iki lumayan, iki tak dilot rasane ya legi. Masa Ngono. Nah, toh. Rasane campur telek Rian kepirang mikir. Ya wis, hak dhewe ya ning daleme Mbak tak ul. Ul. Gila bocah wong dolanan le bos. Awas kowe. Awas dhewe iki wae rasa suwi-suwi gaya bareng. bayarane. Intine mawon, Lah, yang bayar. inti dan inti. Intinya pokoke bayarane cepet ngene iki. Iya, bro karuan wong aku yo nguyuh yo ora ono Awak jeding. dhewe ayo bayar kelambing ini sapa sak bayar. Awak dhewe diklambeni anyar ngene iki sapa to? Lah yo wis. Lah iya ta ya. Dikasih satu tumpeng boleh. Ya. Kejan kinca sesapa tekan iki? Endi? Patlah klambine nang anyar-anyaraken. Goblok. Amin ya Allah. Wis, ya Allah. Yo, wis. Ya, lagi ya Met ya. Kasusnya kan Ganti dong. ganti. Ya. Ya, mau kayak ral sih. Ral. Sepira sane waktu biyen ujul dewe langut terus eling kancane Yo. Jaman samono yen dolan rame-rame kuyup rukun senang hatine kan dhewek ra Gelang anting pun tak odol. Saiki mlarat urip. Iku wis tak gede kowe, ya. Ya wis lah, ya wis sikat. Awak dhewe wis men pekerjaane men padha. Heeh. Iki kan cewek pirang-pirang. Oh joget. Heeh, joget. Heeh. Sindet ge opo nyanyi. Lah iya Adewe tugas sindet nyanyi.
Bariki sabar. Ayo bariki bariki cewek gandruk. Kok celengi golek metu. Lah iya Rodok. Rodok. Klodok dhewe. Jamu. Diusapi. Ora iki kon ngopo, Des? Kon ngopo kon Iki ngopo? arep gandrung ceweke. Iya. Iku koyo Dipilih sik pasangmu dipilih sik. Pilih sik. Abe? Oh ya. Diteke kabeh sik, ngono wong serakah kadang sebenarnya lemes. Yo, teke kabeh sik, siapke sik. Lek nyapu ki ya kaya Mas Franklin iki ya ora padake kok ngono ngisen-isenke nanuna kok ang. Ora iso. Tangiyo. Sing tangi apane? Oh. Tangiyo, Dik. Aku malah ngerese. Ndi? Adane rese. Ajare sing Kurang ajar. rese-rese ki langgate larang ya pajake. Pajake kene kok. Rese-rese iki yo enak adem. Lah iki dipur babi. Dipur babi. Aku kurang sancar. Sing dawa tune tok. Ya. Des. Sik, Des. Mundur sithik. Untukmu nutupi. Sesuk ning tak ngono. Yo, ciao.
celenge teko metu kok oleh nganggo slokop kuwi kok kaya aku kenal ngono lho. Bentuk-bentuke kok kaya aku kenal. Aku ono siji sing mare ora sempet guyu aku yakin kesone ki asem. Sempet tenan iki. Iki sing nganggoni slokop iki sapa? Kok kaya kenal aku bentuke. Oh kenal bentuke. Galone mundur-mundur. Oh ngono. Aku sing wedoke kalah kok. Oh ya. Tapi son. Brengsek. Dene iki arep dievaluasi ki gundule. Deloki. Kowe iki jane iki rasa dandan iki wis persis celeng jane iki. Warnane sik. Aku tak ndumuk iki lho, iki sing nggone iket bentuke kok ngene iki sapa? Iki lho, aku koyo kenal bentuke. Koyo kenal banget aku. Ya ono pucukane iki lho. Heeh. Koyo kenal banget aku iki sapa sing dilungguh iki sapa? Ono. Apa? Pikir. Kaleng. Sampai, men, kira orang sampean. Apa? Tapi Tahu ya tenan, aku ndelok karo pada Sony. jan rupane. Hei. Ayo, wis jan Sony galone gede, lakune omblo-omblo, medikere kembu, barang nek ngono-ngono aku beli Penghancur dunia. kok iso. Plakune kene iki. Lah iya, plakune iso blok-blok ning awak dhewe kalah omeh. Kalah gede. Kalah ora bukan gelehinya. Apanya? Kono wis selesai werang awak dhewe urung pisan. Apa? Oh. Sony Ericsson. Wis tekan Sony Ericsson. Nama panjangnya Samson. Iki ada rupane aku tak dandani iki wis. Aku yo wedi nek grut karo kae. Lah iya, arek saiki yo wektine wis rada bengi medhok. Awak dhewe beda dadi tetep dhewe ning kene rasane lunga-lunga melu dadi. Awak dhewe iki urung kita. Konyane sik. Ya. Alah dhewe kamu. Ya. Biasa. Kene sing biasa sing awak dhewe iso. Ya. Ya. Kasunyatan wae. Anu. Apa? Hah? Ya Irfani, ronce kembang. Irfani ronce kembang. Ombune mupial sembilan. Elek. Ra Gelem wong tuwa ora gelem Wes iki kok wis wong tuwa Pripun? eyal. kijing miring. Matane iso juga. Ora iso gede miring barang. Kasunyatan. Ya. Oh, kasunyatan. Ya.
Sebenarnya ngerasa cerewet kayak leng. Ngono wae. Ya. Kayak lho koyo kiri ae lho. Meneng ae. Utune garing wis ae Ngomong plongo kalunge. Ya wis. Ati durung lila kowe nyanding wong liya. Ya wis ta. Ah. Apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang bekarana ing ati nanging dudu aku sing duweni. Ayo mas, Yo singatan sing. sih tuh.
mulai. Alhamdulillah. Aku wis pedhot tak nyanyi terusan ae. Iya lanjutke meneh ya Mat yo. Yo. Alhamdulillah. Ya penarine sak Awak dhewe ya Mat ya, awak dhewe duit laris. Ya. Ayo dah. Laris. Ya. Ya wis, saiki dilanjutke awak. Hah? Matur suwun. Mbak sing ayu dhewe, sing duwe tuan rumah. Lah wis bae nggih. Ya. Wae tambah rezekine sehat selalu Allahumma amin. Ya semoga dilanjut. Yo, Solo Nabi Muhammad. Siap, santai mas, ya, santai mas, santai. Slow.